Kula nuwun, Pak. Nggih, nggih. Lajeng tumbas purune, Pak. Oh nggih. Pintenan? Setunggale pinteran, Pak? 3.000. 3.000. Nggih. Nggih. Kansale mawon, Pak. Oh nggih. Paringi napa nih, Pak? Iki cung beras paringi gula Jawa. Oh, ngoten. Nggih. Giling napa teng mriki mawon, Pak? Nek siang keliling nek nonton mriki bar magrib. Mungkin maghrib. Nggih, bar magrib nonton mriki. Oh, nggih. Gangsal nggih. Nggih, Pak.